B. B. Ngapa gas? Lho begini. Kene, tengok kene. Kok ngendi awan-awan kudu ya leren awan turu kok malah. Teko kene iki kok ngendi. Kok ngomah B? Apa dunet turu? Mangane ra doyan kok turu. Oh no. Bingung tenan belaken aku. Mumet aku rasane. Ane ngopo nek kita arek tenanan timen. Apa ora di dhuwit, nek ora di dhuwit tak silei. Lah nek bab dhuwit ngono raketan saithik-saithik duwe, Be. Aku ki mbuh. Rumah saku ki yo bagus iku yo ngene iki. Gur ngrasa wedok siji lho. Iso ra kena-kena. Padahal wis ame ae lho. Lah kuncit-kuncit ya gak iso. Gimana aku? Karo Yuli. Oh alah Yuli ki dalan kae to. Kaya kok nek iso mbok ngene lagi bingung ora. Iso turu ki piye? Lah piye Be? Jenenge wong senenge ya seneng tenan. Aku ya gumun lho, padahal rumah saku ya gak elek banget aku kok. Lah kuncit-kuncit ya ame kok. Mati entek ragat pirang-pirang kok ora nyantol-nyantol. Ya wis kuwi marai ngono kok Mas. Urusane iki ning ati kok. Masalahnya cawe itu biasanya kan ning ati, ora antepeh kowe duwe duit, ora antepeh kowe bagus. Ya kadang-kadang iki kan diranti ya nek jenenge wong iki. Ane nek kanggoku kaya ngono kuwi tak anggap gampang nek cawe itu. Gampang-gampang piye to, Be? Lho aku lho sing jek enom bagus e kaya ngene. Ora kenek. Malah sampean gampang ki piye to? Mas masalah kaya ngono gampang kanggoku. Lah nek kowe arep bagus nek kowe gak ahline ya ora mudeng masalah kowe. Nek kanggoku nek menyang cah wedok nek aku ya kecil. Cah wedok. Tenane ngono lho, Be. Carane piye? Ya tenan ya, tenan ya tenan. Lah nek kowe tak kowe solusi kowe kok gak ora percaya karo aku. Kowe percaya ning nggon gaib ya enak. Dalat iki model kok gaib. Lah yo kuwi sing tanteni. Asem iki karo wong tuwek ngget-gedeti. Masalah kuwi. Silai wengko dengan catatan ya kudu ngerti. Iki ora sembarangan wong tak silai iki barange. Oh, iki to, Be. Sembarangan. Aku wis kaya kudu-kudu aku. Ya ora ngono, kabeh iki nganggo jawaban piye. Aku kok ketoke yo. Ketoke iki kena bisa diandalke ya. Oh iya, aku makane piye-piye, Bu. Ya oke ya. Kudu ene tembunge. Engko ya kuwi kowe njaluk tulung aku, lah engko terusan perkara hitungane. Engko ene mahare. Ngono kok. Ngono ya Mas ya, iki wis tak jawab. Tapi kan ini pirantine to. Minyak iki regane ya larang. Iki pokoke ene pirantine lah. Ya pirantine sekitaran 150. Lah perkara wingko nyang aku tenagaku kuwi arep jeni sepira-pira, engko nek kecekel gampang. Aku ning yakin mesti oke kecekel. Wis Be, aku nek nggur masalah kuwi, nek nggur duit ngono wis aku wis yakin gak kurang nek masalah duit. Ya kuwi mau aku ngekeki nggo ganti tekon minyak sik. Engko nek wis sak bare ngono nek kecekel lah. Njalukmu piro wis tak kei Be. Aku wis gak kuat tenan aku mare. Kuwi iki wis engko nggih tuku minyak sik. Nek wis dadian, nek wis keneng, wis njaluk piro tak kei, 1 juta apa 2 juta tak kei. Itu mau gebuk-gebuk ini kak umum uang. Ya sing perkara iki tak sapa ya, nek perkara sing nggon kowe arep mulai aku sing piro iki aku ora ngarani. Ya mampu kabeh iki anu. Manungsa iki perlu budidaya. Biasane iki gak tau Mbak. Biasane ya muga-muga kecekel lah. Nek Iki ketoke genah cemlorot ngono. Lah wong iki sik entuke ya kok ora perlu tak kandhake. Nek kowe oke ya iki kita wiradati. Hati-hati lah engko nek
ketemu bocahe mung cukup mbok isik-isik karo nyebut jenenge ngene. Oh, enteng nek kuyone. Lah tak wae jawaban sing akeh-akeh kowe ora hafalnya. Simpen hati-hati lho nggawa. Wah, awangi. Wangi tenan wis ketok ya bakale turutan iki kok. Percaya yang masalah kaya. Aku kan kesel, Bos. Oh iya. Namanya lo tak nganti tak diajak ya tak piye gak paham. Oh alah le, tak bagus sih ngono kok. Lah aku ya rumah sakit bagus. Oleh utang mbokku dhisik bagus dhewe. Lah iya no, ngene wong tuwek ngutang ya bagus dhewe. Lunet dhewe. SB. Iki kok nak petok langsung tak cakne. Ya kok iki kaya omah aku. Yakin aku pokoknya. Ya. SB? Iya. Alhamdulillah, pucuk dicita ulam pun tiba. Yuli. Wih, lah kayak Bagas ya. Kayak musuh-musuh kakek kayak ben piye kayak maksudnya kayak. Walah, wis gak genah gak jelas iki. Ketoke arek genah iki. Guna-guna aku iki. Wis tak kerjani genti. Mas Bagas. Yuk nanti. Lajeng blonjoi Mas. Nderek nama pripun? Tenang toh. Ya ayolah tak terke. Iya terke ya. Ayolah. Kenapa Mas sampean mandek ning kene iki? Blonjo toh. Aku diopani lah iki. Kepae piye maksudnya? Ya kan saking aku seneng kok. Ya aku dari sayang saya kok. Jangan kayak iki kesane. Iya. Ya malam sih nek nemu. Tenang ya. Lah yuk iki piye iki? Maksudmu piye? Sampean iki lho kamu jalan dari sampean ngono kuwi ngisi-ngisikake piye maksud sampean darepe piye? Ora pisan tapi ngono terus. Ya Allah. Ternyata gak guno iki. Alah aku lho